Alhamdulillah. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Barokallah, barokallah. Nggih. Ridho hidayah saking Gusti Allah. Nggih. Mugi-mugi sedaya pinanggih karomah barokah, Allahumma. Amin. Ya Rabbal alamin. Mas Cahyo, Dalem, Mas Klitik. Jembleng serendeng gumun setahun kula. Kok ngaten? Jer bale desa wayangan setahun ping pindho, nek rek ra kene ra enek. Gose. Sampeyan ora kulak pawarto adol pangrungu. Piye iki? Iki ingkang kagungan hajar menika Pak Ponari kalian Bu Tumirah disengkuyung karo Mbak Dewi Yuli. Lah nggih, mula kula menyampaikan bahasa ngeten iki menapa? Sebabe? Sebabipun syukur Kyai Candirejo menika luwih-luwih. Nyatanipun Mbak Yuli kalian Mister Rian Oh iya. anggenipun leh kagungan kersa dipun sengkuyung kalian warga agung masyarakat Candirejo, saya-saya dipun kuati kalian sedaya kepemerintahan wonten ing Candirejo. Leres. Mula niki pejabat tingkat desa yang selalu memberikan tuntunan dan dukungan penuh kepada masyarakatnya. Mula niki pejabat kali masyarakat menyatu manunggaling dadi siji, nyawiji golek nggon sing kepenak wonten ing ngajengipun bale desa. Oh, nggih. Mula tepuk tangan wonten ing Candirejo, Pak. Wah, Pak Lurah, perangkat lan sedaya Nggih, Pak masyarakat. Sukar, Pak Sukar ngoten. Asmane Sukar ning piyayine nggih mboten sukar blas. Oh iya ta. Nggih. Kepenak nyatanipun ngeten iki dipun paring nggen kaya ngeten iki, Cobi. Nggih. Alhamdulillah kepengker mboten saged sowan wonten ning Candirejo, Pak Cahyo. Pas bersih desa. Bersih desa. Heeh. Lho, sampean anu apa piye, pas repot apa pas anu tanggapan dhewe? Mboten, mboten, mboten. Lah kok ora rawuh rene? Anu, pancen mboten ditanggap kok. Tak kira lek napa job dhewe melu sapa ta sapa. Mboten, pancen nggih kathah damelan ngoten. Oh, Kathah alah. damelan. Jenengan niku leh ngumpani kok ya iso apik. Aku Lah kulino Madiun dan Ya ampun. sekitarnya paling ngono kuwi. Kula ya Allah, Masya Allah, Mas Cahyo. Nggih. Ngeten niki penjenengan pirsani. Niki masyarakat ingkang ikhlas, masyarakat ingkang luhur budi pakertinipun. Saya lenggah tarik-tarik wonten ngandhap, direwangi sing ngadeg nika kecepit pager barang. Niku ming bedheke napa? Ming melu ndonga, melu nampa syukur keluarga besar saking Mbak Yuli. Leres. Niki Mas, Mbak Yuli sekeluarga ingkang dalu menika ngawontenaken tasyakuran, nikmat boten dipun nikmatipun ditampi piyambak, nanging dipun tularaken wonten ing tangga teparo sedayanipun. Nggih, leres. Alhamdulillah nggih. Niki rawuh jam pinten jenengan? Kula saking Surabaya wau enjing. Loh, kok ing Surabaya? Iki acara dari Provinsi BKKBN. Sosialisasi dengan masyarakat Jawa Timur diajak lebih sehat, jauh dari stunting. Leres. Pancen Jawa Timur menika luar biasa. Benjang menika Dinas napa niku pariwisata Provinsi Jawa Timur ugi badhe wayangan wonten ing Pasar Sumoroto, Ponorogo. Ponorogo to niku. Tanggal 11. Sareng kali kula. Jenengan temu ndi? Teng Tulungagung. Wayangan. Nggih no, jenengan teng Ponorogo, kula teng Tulungagung. Oh, nggih. Acarane sami. Acaranipun benten, kula sunatan. Wah. Ngeten, sunatan. Tak kira padha karo ki lho, Mboten. Taraman Wah, lho. kok Taraman pripun? Nggih. Pangapunten. Nggih. Mas Kluthuk mboten saged ngomong napa-napa. Sebabe? Ari-arine teng mriki. Ayo. Masyaallah, ya ampun. Nggih, Ayo sampean luar ngop biasa. ini piyai sepuh-sepuh sing lenggah jumeneng ini direwangi kados ngeten iki. Bedake napa? Ming pengen golek seneng, Mas. Leres, Pengen bahagia. Masyarakat mriki niku tujuannya ming bahagia. Biarpun suasana yang tidak baik jangan dimasukkan atau jangan ditelan matang-matang. Nggih, mentah-mentah. Eh, ditelan. Wah, iki pikirane nang ndi-ndi iki wong iki ora. Mungkin nek mentah kok ora tek. Sik, aku tak takon. Keluargamu apik-apik ae to? Eh, wis sae. Lesek. Asem, asem. Anu Mas, sampean sing ngarepe gak kowe nak. Betul, alhamdulillah dengan jemaah. Mas Kluthuk ki lho mbok arep ngendika apa pamane? Betul, sementara Mumpung enek ari-arine jenengan kaya Sumantri kali Sukosrana. Ayo. Ya, jan masyaallah. Kaya layang seto, layang kumitir. Layang gaden lek kuwi. Pangapunten, Mas. Nggih. Niki dalu piyai ingkang lenggah kados mekaten nika. Dipun catet ngamal jariyahipun. Menungso kuwi ora kok kudu sedekahe gawe duit, mboten. Nanging nggih pangucap lan doa itu penting. Duwe ngilmu ya kanggo mulang, duwe tenaga ya kanggo rewang, kagungan duit nggih gelem nyumbang. Nah, niki. Piyayi niki tiga niki pun dipun cepeng, Mas. Mula duwe ilmu ya mulang, bertukar pendapat, sharing. Duwe tenaga ya gelem rewang, ngriki mboten gegem tangan, gotong royong, gumolong nyawiji, guyub rukun sayek saeka kapti. Lho, duwe duit ya gelem nyumbang. Nyatanipun Mbak Yuli kalian Mister Rian kagungan duit ya gelem nyumbang, sedekah dana driya. Untuk kebahagiaan. Leres. Dadi wong yen duwe dhuwit mesti bahagia, ngoten nggih? Alhamdulillah ngoten. Nggih. Apa bener ngono, Mas Kluthuk? Sing ngomong sapa? Lha iki dulurmu sing ngomongi lho. Pripun to sampean? Lek duwe dhuwit bahagia. Nyatane enek sing duwe dhuwit akeh, dhuwit korupsi, nyatane ya mek wedi konangan. Lah iki sing diomongke nggon tatanan ngoten niku to, Mas. Sampeyan tak belani. Nggih. Nun sewu, sampeyan nyambut gawe, kula kerja ngeten iki. Sedaya para warga masyarakat direwangi macul, kabeh iki pengen duwe dhuwit, pengen sugih. Mesti semene kepengin sugih. Nggih napa mboten, Bapak Ibu? Nah, kuwi kaya ngono kuwi. Kula omongi, niki mumpung kula niku, nun sewu, awake niki main ning ngarepe langgar. Musola. Musola. Nggih. Main, main ya iki. Pentas, pentas. Akhirnya Main iki jiki. keplek lho. Nek awake dhewe pentas gelar budaya. Pentas gelar budaya. Yen pangapunten, Mas. Pripun, Mas Kluthuk? Mas saya. Sik, sik, sik. Iki dodolan apa to iki? Kok repot dhewe iki. Oh alah, sindene oleh doorprize ya. Doorprize kepiye kok? Ngeten. Napa niku wau? Wong sugih. Eh, tak ning dhuwure, Mas. Monggo, monggo bebas. Nggih. Nih, Pak De amit nggih, Pak De nggih. Ora apa-apa to niku. Awa. Nggih. Boleh muka wendel kaya ngono saiki. Ngapa lho? Amit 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 amit. Bah. Pripun wau? Nggih. Wong niku sedaya nyambut damel, direwangi rekoso, ketepuk ringkel, direwangi kaya wae apa wae dilakoni mergo kepengin sugih. Kata-kata sugih niku salah, Mas Cahyo. Pripun? Wong niku aja dadi wong sugih, ning dadi wong cukup. Aja dadi wong sugih. Ning dadi wong cukup. Apa ya salah ngendikane? Salah. Lho, Mergo wong sugih ki ning ndi nggon mesti kurang cukup, ning nek wong cukup ki mesti bakal sugih. Dicekel omonganmu. Tak cekel. Kebo sapi gugu Keluane, menungsa. Omongane. Eh, berarti nek wong sugih urung mesti cukup. Cukup, ning nek wong cukup mesti sugih. Jlentrehke, Mas. Nggih, sampeyan ki nuwun sewu. Napa? Neng dinggon piyayi anggere wis sugih, niku mesti uripe sarwa kecukupan. Eleh dereng mesti. Contone Ndek ingin jenengan mirsani berita napa mboten? Sing ndi? Sing wakil menteri Oh, pusat. pusat Ngapa? sugih napa mboten? Di sugih. Nyatane isik korupsi. Oh, kuwi Berarti kan kurang cukup. Oh iya, nafsune sing ning Nafsune lah, nggih napa mboten? Nggih. Nggih napa mboten? Nggih. Jenengan niku nek anu, Mas, ngati-ngati bocah niki nyolowedi e. Ning nek wong cukup niku mesti sugih. Mergo napa, wong cukup ki mensyukuri nikmate peparinge Gusti Allah Subhanahu wa taala, paribasane sedina mung mangan ping pindho, paribasane jangan lodeh karo kerupuk kuwi wis menikmati syukur, kuwi wis nikmati ra umum, kuwi sing darani wong sugih, Mas Kang. Nggih. Mas Cahyo. Dadi wong ki sing penting cukup, Cukup. Karo syukur ya. Syukur. Nggih. Tegese rezeki sing ngandum Pangeran to. Nggih niku. Nah, saiki aku tak takon. Tak cekel gunemamu. Tegese anane syukur, rezekine Pangeran pira wae ditampa kanthi ikhlas. Nggih. Upamane sampean karo Pak Poniran. Nggih. Pak Poniran. Lah, Nggih. Pak Ponari ya toh. Disangoni. Sik, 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 gila. Iki sing darani wong sing kurang sugih. Kok iso? Lah, apa, Mas? Lho, ditanggap kok lali karo jenenge iki lho. Lho, mangan ngangge keter apa-apa yang ngangge kurang, ora nggih. Iya lek sing cilik. Upamane sampean disangoni. Pak sinten? Pak Ponari. Aku meh Pak Ponadi ya, kleru ya. Pak Ponari. Pak Ponari dipun paringi upamane 10 juta ditampa karo Mas Klitik ya. Terus didum to. Nggih. Mas Klitik ndelalah kuwi njupuk Napa? sing 8 juta, sampean 2 juta. Mergo gedene rasa syukur lan rasa cukup kok tampa kanthi ikhlas. Leres nggih ngoten niku? Loh. Aja meneh kok mek 2 juta. Kula niku ora diweono, Mas. Kula ikhlas, Mas Cahyo. Nek apik men atimu, sebabe apa? Loh, ya tak nggo nyaur utang-utangku ndek ingi yo. Wong aku karo Klitik sik ndek utang 7 yuta. Jenengan iki takon nggon syukur ki mau lho, Mas. Dalam pembagian hitungan matematika dalam syukur ku mau, Mas Cahyo ki ming pengen ngerti ngono lho. Keikhlasanmu kaya ngapa ngono lho. Apa? Ya wis. Wong ikhlas ki penting. Ngono lho, nggih to, Mas? Leres, leres. Karena apa yang diberi nikmat dari Allah itu adalah titipan. Harus kita manfaatkan. Kula niku lek ndelok ikhlase warga masyarakat Candirejo. Khususnya awake dhewe niki kudu nyonto pinaringane Gusti Kang Arya Jagat, Gusti Allah Subhanahu wa taala, sing ngwehi ragane awake dhewe kuwi duduhne keikhlasan, Mas Cahyo. Wah, sik. Sik, kok ning gone ragamu ikhlas ki Contone nggone piye? ndi? Contone penjabarane piye? Niki lek ngarani apa ya? Jawa lek ngarani apa? Kula wehi unen-unen. Nggih. Ragane menungso niku wis ikhlas. Lan ragane menungso wis ikhlas, iki ya kudu dicontoh menungso kang urip ning alam donya. Niki ten nun sewu nggih. Ragane menungso ki enek, nun sewu. Umpama ning ngarepe dhewe Kabeh dadi siji. Iya, ning ngarepe dhewe ki nek panganan. Iso nyawang ora iso njupuk, iso njupuk ora iso mangan, iso mangan ora iso ngrasakne, iso ngrasakne ora iso wareg, iso wareg ora iso ngetokne. Ayo, napa niki? Elok ki jeru lho ki. Lho, jeru niki. Niki saking jerune niki minggir golek nggon cetek niki. Ngilmumu tegese Lho, dalam. nggih lho, Bos. Napa niki? Sik, kok iso nyawang ora iso njupuk? Keiklasane ragane menungso kaya ngono. Iya. Ning ngarepe dhewe iki nek panganan. Iso nyawang ora iso njupuk. Kuwi mripat. Mripat iso nyawang. Panganan ning ngarepe awake dhewe. Bener, Ning ora iso njupuk. Sing njupuk sapa? Tangan. Tangan. Tangan ke mung iso njupuk tok. Ning ora iso mangan. Sing mangan sinten? Lambe. Cangkem. Lambe. Ya bener. Ikhlas ora tangan? Ikhlas. Tangan ki mek njukuk tok. Ora berontak. Ora berontak, Ora melu mangan protes. dhek ya. Ora melu mangan. Sing Mata ya meneng wae. Mata ya meneng wae. Sing mangan sinten? Cangkem. Lambe, cangkem. Cangkem utawa lambe ki iso mangan, ning ora iso ngrasakne. Sing ngrasakne sinten? Ilat. Ilat. Ikhlas ora lambe kuwi? Kok urut ya, Mas, ya? Heeh. Kamangka dadi siji lho. Nggih napa mboten? Iya. Ilat ki iso ngrasakne, ning ora iso wareg. Sing ngrasake wareg? Sing wareg sinten? Weteng. Weteng, Mas. Loh, loh, loh. Ikhlas ilat. Iya. Weteng menika iso wareg, Nih. ning ora iso ngetokne. Lah kuwi lho. Sing ngetokne sinten? Ayo silit. Silit, Mas. Hei, wong Jawa mbok dilus. Wong Jawa- Gugur apa-apa ngono lho. Biasane ki Tanpa ndang apa piye? ngene wae ndang langsung ending ngono lho. Niku keikhlasan raga menungso. Wah, didang sing Wah, didang. Iya. Dadi insyaallah warga Mekat Candirejo menika keikhlasannya itu sesuai dengan pinaringan saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Berarti moto enek manfaate. Manfaate, Bos. Kuping enek manfaate. Enek manfaate. Irung enek manfaate. Enek. Lambe ya enek manfaate. Enek. Iya. Iki sirah ya enek manfaate. Ya ampun. Tangan enek manfaate. Enek. Sikil ya enek Enek. manfaate. Aja mleh kok mata, irung, lambe. Iki ya enek manfaate. Kok terus cak-cek. Adike lek guyu buwater. Alah, ya Allah. Berarti kabeh Loh, manfaate. iya lho, Bos. Nggih. Dadi nun sewu, sedaya warga Mekat Candirejo ing dalu menika dalam rangka nyengkuyung menapa ingkang dados gawene Bapak Ponari. Insyaallah kabeh pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Didohke bilahine, dicedhakke rezekine. Amin. Berarti sampean ngomong raga ki ikhlas. Saiki sampean mesti ngerti raga. Raga, ikhlas to raga? Lho iya no. Saiki tak tekoni. Aku mau kowe. Aku. Oh iya. Ya. Aja rayan. Lho, nggih lho, Bos. Nggih. Iki ilmu lho. Leres. Acara ramene kaya ngene lho. Ruwatan to, Pak? Ruwatan lho. Sebabe rame apa, Pak? Disponsori karo BRI karo rokok 76 iki lho. Dadi Kuwi ya pas nggon briling ngono Ah, lho. iya. Ngono. Tak tekoni le. Aku apa Mas Cahyo? Mas Cahyo. Iya ngono. Waduh. Apa iki? Mas Cahyo. Wis tau porong iki? Dereng. Waduh. Lha apa iki? Tak tekoni. Iya ting. Kok nek kene sukses digawa ning Delopo. Iya. Saya kula tekoni. Pripun? Jenengan niku nun sewu nggih. Jujur lho. Jujur. Jujur. Jenengan ikhlas? Ikhlas. Ikhlas. Berarti jenengan niku nun sewu. Berarti jenengan niku nglakoni napa sing gelem nglakoni, insyaallah sing gawe bungahe wong liya. Nggih. Sakniki kula tekon. Jenengan yen enek jajan ning ngarepe jenengan jajan mboten mboten? Ya yen teku luwe tak jupuk. Leres. Nggih. Sakniki kula tekok. Jenengan niku ndelalah mlaku ning gang. Ndelalah ning kono iki nek dhuwit 100.000 ning gang niku. Jan jukuk napa mboten? Tak jupuk. Rezeki kok kuwi. Berarti jenengan niku rasa Iman, iman. imane kurang kuat, rasa ikhlas, rasa nrimone kurang kuat. Lho, sebabe apa tek ngono? Iki sing jenenge weteng lak butuh wareg. Ketika ada makanan, ya kita makan. Sing kula tekokne duduk panganan. Ning kono jan niku mlaku ning gang, ning kono dhuwit 100.000, sampean cukup lho mboten? Ya dijupuk. Nah, berarti sampean ki imane kurang kuat, kena godho sing kaya mangkono. Oh. Saiki upamane kowe Kula. liwat ning dalan. Nggih. Enek dhuwit 200. Enek 100.000. 100.000. Nggih. Kok jupuk apa ora? Mboten. Wah, berarti Imanmu kuat berarti. Mboten no, wis sampean jukuk kok. Lah nek rong mbok jukuk tak jukuk. Wong iki ya mantan copet to, Mas. Kowe iki mbok ngomong wae nek Cahyo mau wis dipundhut karo Mas Cahyo. Saiki tak tekoni. Wis Anu. aku genti takon. Iki ilmu tua lho ya. Adu kepinteran tenan. Oke. Saiki wong sing apik lak kudu Jujur. Jujur. Hambeke bawa Laksana. Laksana lagi. Iki diugemi tenan lho ya. Oke. Sampean nyambut gawe ngene goleke sapa? Bojo. Bojo. Tresno karo bojo. Tresno. Lahir batin. Batin. Ya. Karo anakmu Tresno. lahir batin. Lahir batin. Yen tresno karo bojomu, yen kowe diceluk bojomu, "Mas, rene kok," kowe mara apa ora? Moro. Ditimbali bojomu? Moro. Mara. Mergo Tresno. Karo wong tuamu tresno apa ora? Tresno banget. Yen diceluk karo wong tuamu? Budal. Nah. Kowe karo Gusti Allah tresno apa ora? Tresno. Ngalah-ngalahne tresnoku karo wong tuaku karo bojoku. Tegese yen diceluk ditimbali Gusti Allah, Aja sik. Kok ngono to iki? Kowe aja mencla-mencle. Jare hambeke bawa lek. Laksana. Oh, ora Dadi, kena tulisati. Antarane ati kuwi kudu nyawiji gitu, Mas. Ati lati pangkarti dadi siji, yen iya ya iya, yen ora ya ora. Nah, ngono. Tapi aja kok ngono to. Dirungokke sik nggon pitakone dirungokke sik. Ayo rono. Ngono. Kowe iki kurang mat, kupingmu kurang mat. Jenengan baleni, Gus. Pripun, Nate Bapak? to wong Jawa ngendika? Nggih, Mas. Hambeke napa? Eh, Bawa Hambeke laksana. napa? Apa iki kalau? Bawa napa? Bawa laksana. Bawa laksana. Tegese ora ngelincati pangandika sing Sing Ngono. nggih niku. Nah, yen iya ya iya, yen Yen ora ya ora. Nah, digemi ya ki ya. Nggih. Sampeyan nyambut gawe goleke sapa? Bojo. Mergane napa kok? Tresno. Tresno kali. Bojo kula. Yen ditimbali bojone jenengan. Budal-budal Mas aku teko. Jenengan sing ngukir jiwa ragane sapa? Wong tua kula. Wong tua. Ditimbali karo Tetep budal kula. budal. Teko. Mergo Kula tresno. Nah, pertanyaannya, sampean kali Gusti Allah tresno mboten? Tresno, Mas. Lek ditimbali sewanci-wanci, Sik to, Mas. Kok enek sik piye to, Mas? Lah sok lak kowe dibudal ning Delopo sing ngancani sapa? Iki lho, kowe Sing iki ngancani sapa? jenenge ngono kuwi kurang siap. Wah, kurang sawe. Lah, kalau adikmu kae kena contoh kowe. Matur suwun. Mbok wakili arep. Loh. Weh, iki sinau Mas, sinau, sinau. Iya. Kullu nafsi dha'iqatul maut. Wah. Loh. Santrine Gus Idam iki. Kullu nafsi dha'iqatul maut. Nggih, Gus. Wong sing kedunungan napas besok kajemput dening maut. Nggih, Oh, Gus. nggih Dus, nggih. Gus kok dus piye kok? Lah iya, Ngono. Ngene dus. Aku lho cempe. Wong iki Pripun? kedunungan napas bakal kajemput maut. Lah ngopo to? Ngapa ya? Cablek, cablek. Dudu mukrime barang. Wah, Eh, gayamu lagi kok iso, Pak? bagus. Lah Lah iki mau kene aku gula kok kene dipok ngene. Mbak Kesi sing nolake akeh. Kok kowe dicablek lemu gemagus kaya Mbak Kesi sing nolak akeh. Lho iya no. Nah, lah. Wong wedok ya aja digolokne. Lho, ngapa? Berarti wong 2000. Kuwi wong lanang sing receh. Kok receh Kok pripun? iso? Loh, Mbak Kesi sing nolak akeh. Lho Mbak Kesi sapa wae sing seneng piyaine ora kersa kok. Justru malah itu menjadi nun sewu. Itu pengalaman hidup saya yang menjadi kebanggaan saya. Ah, alah rupamu kaya kapur barus ngono kok. Kapur barus matamu iki. Kok dadak leh. Eh, lek ngelokne dulure aja kapur barus ngene ora pantes, ora Napa, sopan. Pak? Gemuk. Weh yo gemuk masyaallah irenge. Masyaallah. Iki lho sing nolak akeh. Iya. Justru malah iki ya. Biyen tak tolak. Mbak Kesi iki. Lah wong piyayine cakrake kaya ngono garwane, he? Iki Iki lho bawera kaya ngono, ningrat kaya ngono kok iso. Keblondrok iki. Eh, kowe contongmu ora angger jebles kowe. Mas Cahyo ki mbiyen nalika karo Mbak Kesi itu juga perlu perlu penuh perjuangan. Ayo, aku serasi lho, Tuk. Ora kok mbelani aku serasi. Aku dalang, kono sinden. Nah itu. Aku dosen, kono Dosen. Lah ini. Lah kowe gur entuk duse tok, sene ra entuk kowe iki. Berarti sampean ki nun sewu, itu yang bisa dinamakan seniman seniwati sing kurang kreatif. Kok ngono? Jenengan dalang oleh sinden. Berarti kan sampean ora golek iso golek wong jaba. Lingkup lu tuh kecil, Bos. Kok sik cara penyelamatan dalam rumah tangga seperti itu. Itu alibi. Kok iso? Loh iya lho. Loh, saiki dalang ya. Sik. Apa? Dalang oleh sinden. Berarti nun sewu ning jaba ora payu. Mas Cahyo mbiyen yo sing nguber akeh lho kuwi. Sing nguber debt collector iki 7. Rene tak kepruk ndasmu. Kowe ora ngerti. Senggakane sinom Mbah Nom Surata kae. Pripun? Sing lanang seniman, sing putri seniwati, Seniwati. Kayane mlumpuk. Lah kaya ngono kuwi. Sing ngomong sapa? Lho, Kuwi lek padha tanggapane. Heeh. Lah lek padha ora tanggapane, priyun jeleput kabeh. Tapi kodrating Gusti jodoh rezeki pati derajat sumindi marang kersaning Gusti. Kuwi karepmu. Lho kuwi tulisan tok. Ning lek ra mbok lakoni kanthi becik kuwi ora bener, Mas. Lho, Jodoh rezeki pati Gusti Allah sumindi marang Gusti. urung mesti. Lho, Lek menungsone ora budidaya kuwi ora bakal dadi sempurna. Lho, lho, lho. Bener ki, bener, bener. Ah. Jodoh Nek ora digoleki, ora temu. Apa ya ming tengok-tengok tok? Tengok-tengok tok kowe ning omah. Jodoh rezeki pati Gusti Allah sing ngari. Ning omah tengok muga-muga ya blas kowe ngantek tuwek ya bongkon bujang kowe. Ya ora? Nggih, Ya kudu nerutus. Elek ora. Loh, trutus ki dolan, Bos. Dolan. Mergo nek dawuhe para winasis hablum minannas hablum minallah. Artinya Ya ngono kuwi mau tak WA wae sampean. Kudu trutus. Iya, Ya ora? iya. Ya kudu hidup bermasyarakat. Lah kene mek tengok-tengok tok, mosok arep enek wong wedok mara sampean gelem tak rabi. Ora enek, Bos. Sik, kowe tak debat lek iki. Napa? Dadi lek wong tengok-tengok ora entuk apa-apa. Ora entuk apa-apa. Oh sik, sampean ngadeg entuk dhuwit ora? Oleh. Aku ngopo iki? Linggo. Linggo, tengok-tengok ta? Ya, Nun sewu ora pamer. Aku karo kowe entuke akeh ndi? Akeh sampean. Nah, Bosok kowe. aja ngenyek wong tengok-tengok ya. Nadyan tengok-tengok ning ya asile luar biasa mergo ora perkara ngadege karo le tengok-tengok ning pikirane piye anggene cemerlang gagas marang pakeliran. Sing saya katakan apa tadi? Tenguk-tenguk. Ha. Lek sampean kan dhewe iki tenguk. Oh, Mula iya. ben dadi tengok-tengok kowe rene wong loro terus tengok-tengok. Ora iso. Aku ngadeg kok. Dadi nek separo Sampean berarti nun sewu dalam perbendaharaan bahasa Jawa itu kurang memahami. Lah iki ya. Mergo kula ngomong tenguk-tenguk ki wong loro, padha karo OT-OT jajan menika. OT-OT kuwi Wis, Kuwi loro. Nek siji. OT. Nek separo Ot. Ngono lho. Ya ora? Onde-onde. Onde-onde iki lek jajane loro, Bos. Nek siji, Onde. nek separo. On. Lah nek tenguk, Tenguk-tenguk ki wong loro. Nek siji, Tenguk. Ah, nek separo. Teng. So tinggine Medion ya iki ya. Ning ketoke kowe kok iri karo aku. Mboten iri, Bos. Ngene lho. Aku karo Bu Kesi ya munggah panggung bareng. Mudhun panggung bareng. Sesuk neng kampus budal ya bareng, Nah. mulih ya bareng. Ngene. Istirahat bareng. Gini gini gini. Kowe meri karo aku. Oh, tidak iri. Jenengan tuh jangan besar kepala nun sewu nggih. Besar kepala besar hati. Ya besar kepala dintup tawon aku ndingi. Mboten. Ngeten. Aja kemlindi. Aja kemlindi. Iki witing klopo sak lubune. Sampean ki ditutne Mbak Kesi iku ora perkara tresno. Lah, lho. Mergo sampean tau diculit wis nun sewu, lirak-lirik liyane. Mas, liyan tak takoni tresno sebaya mukti sebaya pati karo aku. Kuwi mung lati, Bos. Ning atine sapa ero? Lho, apa kowe ngerti atine Sukesi? Nah, biyen kalih kula niku pun dangu kalih kula. Ya ampun. Jadi yang paham dengan perasaan itu saya, Bos. Masa piyayine menik-menik ayu kaya ngene iki? Eh, menurut sewu. Don't look from the outside, but from in the heart. Jangkrik, pangananmu gatot e kok dadak bak look from in the heart dan look from the outside barang iki lho. Kuwi apa? Kowe basa apa bahasa Inggris irungmu mekrok kowe. Kowe ora roh kata-kata. Apa kuwi? Beautiful because of love. Beautiful because of love. Artine, Mas? Engko tak WA. Ayu mergo Ayu tresno. ki mergo tresno. Ayu ki mergo tresno. Sak elek-elek aku. Ning karena dulu tuh Mbak Kesi cinta terhadap saya. Kita aku ganteng. Loh, lah gene ngopo kok milih Mas Cahyo? Nah, mergo aku pilih liyane. Loh. Berarti ora mbok langgati. Bukan tidak melanggati, nun sewu. Mergo wis direbut kae. Loh. Wah, jenengan nggih ngoten niku nyulayani, Mas. Aku ora kok ngrebut, aku ora ngerti yen biyen nate gandeng karo kluthuk mindah kaya apa lamun to omah-omah Bu Kesi karo kluthuk njur nang nggen kuwade nggen kembar mayang kae mlaku bebarengan dicondro karo dalang manten. Lah, kamu Manten putri Kadisri Tanjung ingkang kakung Kadisri Galak. Lah apik banget to kuwi. Menika Sri Mbombok. Menika Ya ora kepenak. Ya arep kepiye kuwi masa lalu biarlah berlalu. Betul, Bos. Guyon, Bos. Dadi ngeten iki lho, Bos. Dadi intine Bumbu. Bumbu. Bumbune wong seneng ngeten iki. Nggih. Mula Mbak Ruli ngejak seneng Mbak sapa? Yuli. Mbak Yuli. Wi, Mbak Ruli ki anake Poniran mau lho. Ngono. Ki ngejak seneng. Mbak beliau wonten medal, Gus. Wekdal wonten. Mr. Rian kita ajak ke sini. Ya. Lah, sing komunikasi bahasa Inggris sapa engko? Loh, ini yang men Kula kok ora paham itu. Mas Kluthuk niku riyen, pangapunten, Mas. Pripun? Pangapunten. Betul, Mas. Niki teng Inggris suwi. Kula 3 tahun, Mas. Teng Inggris suwi, Mas. Eropa mriko. Loh, Nggih, kok 3 tahun. Elok, Nggih. elok, elok. Teng Spanyol suwi. Loh, pripun Nyolong jenengan? petek niku. Loh, pripun? Kethek sapa celok? Loh, Petek. Mas, mencuri perhatian, mencuri perhatian. Mula bahasa Inggris luar biasa. Elok, elok, elok. Malam, Ngerti aku. selamat malam ya apa, Mas? Good night. Loh, Pinter, bener. Selamat pagi. Good morning. Loh, selamat siang. Good afternoon. Oh, pinter, Pak. Silahkan duduk. Sit down, please. Loh, iso, Pak. Ning Inggris suwi ya kula. Umpama silahkan masuk, Eh? Silahkan masuk. Silakan masuk. Heeh. Ora mbok omong iki kok. Jake, kowe iki ngundang saksek ngono lho. Ora mbok omong sing kuwi. Oh, iki ora usah dadak ngandani kan ya sing terekam apa gitu lho. Welcome, come in. Ah, welcome, come in. Dadi apik ngono lho. Kursi bahasane apa jajal? Chair. Kursi, Chair. Meja. Table. Loh, iso, Mas. Iso. Pintu, pintu. Door. Loh, iso, Mas. Pulpen, pulpen. Open the pulpen. Iso. Bola, bola, bola. Bola, bola. Ball. Oh iya. Keluar. Out. Bola keluar, Out ball. Bola masuk. In ball. Apa? Bola kena tangan. Ojo cepet-cepet ah. Bola kena tangan. Hands ball. Lho, kuwi lho. Nek penyakit ambeien. Double. Ora iso. Iki pinter kok, Mas. Aja cepet-cepet. Lek dadak-dadakan ngene mumet. Iso jujur. Enggak, Mbak Ruli diajak Nggih, iki. Mbak Yuli kalian Mbak Yuli. garwanipun. Siap, siap. Nggih. Mr. Rian. Mr. Richard Ryan. Welcome. Sluku-sluku batok, batok elang. Irama menyang Solo, le-oleh payung muto. Mak cantik. Monggo, Mbak Yuli. Mas Ryan. Yen oba. Yen urip. Monggo, bisa Rian. Oh. Bersama Mbak Yen oba. Yen urip. Izin, Bos. Pripun? Mas Rian tidak bisa hadir di sini karena sudah pulang. Oh, mantuk ning ndi? Neng Dandong, Dandong. Loh, daleme ning luar negeri kok. Di. Amerika. Lah iya Dandong, Amerika Serengat, Amerika Serengat. Srengate lak ya tang kono kok iso mangsani. Ndak apa-apa ya. Panjenengan pun menika lenggah wonten Bali. Oh, kembali. Lenggah wonten Dubai. Oh, Pun wonten Amerika, nggih. Wonten niku. Nggih. Nggih. Ngerti to kono. Oh iya. Rono e kula niku iso tak bikin rono jan. Dipun selingi kemawon kersanipun. Wonten Waranggana menika. Niki topi ingkang saking Blitar rumiyin Loh. niki. Nggih. Ada to. Oh, Pindhane Mbah Sukron niki. Ah, nggih. Pundi menika to? Nggih. Wah, nek niki nun Lah. pangapunten, Mas. Pripun? Dalang lek ora kaya nun sewu. Dalang lek Mas Cahyo itu beda dengan dalang-dalang lainnya. Napa nggih? Dalang lek dalang-dalang lokal kene ya. Nggih. Nggih adegan kewan, kuwi mesti gawe dekorasi. Oh iya no. Mas Cahyo ya adegan kewan mesti gawe kewan tenanan ngono kuwi. Dadi Lho iki Ora enak. Lho kuwi panjenengan wis tememplek ning kono kok iso. Iya. Menika, Pak. Nggih. Jumenengan, Nduk. Nggih, Cah, nggih. ayo, kenalan. Mas yen wis kenal mbok menawa sing mirsani ana sing rung tepung. Dereng ya guys ya. Guys. Iki sakmene iki paling ndak ya wis apik, iso ning budaya banget kok iso. Nggih. Anu karo Om Kluthuk, Nduk, coba. Ah, ngono. Saya ayu to, Nduk, sampean, Nduk. Nggih ta. Asmamu sapa, Nduk? Diva. Diva, cocok. Insyaallah sampean iki sampean dadi diva sinden tradisional. Amin. Nggih. Sampean diganti ya, Nduk, ya iki aja kembang melati ya. Lah napa? Sampean diganti kembang api gini dadi rada Ya kobong lho lho. Si cengelmu iki kok iso. Diva diva. Bocah wedok ki angger bathuke nono. Alah sing ngomong. Piye katuranggane? Katuranggane ki pemikir masa depan, mengatur manajemen perekonomian rumah tangga. Ki apik. Karena apa? Luas, dalam pemikirannya luas. Bojoku bathik nanang antek separo ya. Niku nonong Nono mubut. separo ki. Kene terus kene ngaju malah ngono. Lah tek koyo turunan banyak ngono. Penyending batak bentuk ning tembok lah. Wah, ngawur wae. Berarti Anarkis lemu ya. nata infrastruktur kurang. Malah ora. Eh, apik. Coba, dalem pundi? Dalem pundi? Nglegok. Oh, nglegok. Nggih. Ngerti, Duk? Nglegok ndi, Nduk? Ngriko, ngriko. Oh, iya. Pirsa jenengan. Roh, roh. Oh, Nglegok ndi? Kemloko. Mloko, ngoran-ngoran to. Nggih. Ah, iya. Kok pirsa? Lah, aku soboku ning kono aku biyen. Anake Anake ommu ki ning kono, Nduk. Ning polsek. Oh. Ning polsek kono. Saiki pindah ning Srengat. Saiki pindah ning polsek Anu Srengat. Dadi dinase polisi teng ya? mriku. Nyopet kecekel iki. Ra penak iki. Bapak iki penadah. Nggih. Bang ora? Nggih. Nggih. Napa niki? Ayo sing kepenak. Yai kene iki nyenengke kok, Nduk. Lho. Karepe dijak kepiye-kepiye ya kepenak. Sing kene ya Pak D ya mirsani, kene ya mirsani. Mister Rian ya jos, Napa, Mas? cepake jeding dawa. Jeding piye, wong kuwi kalenan kok iso. Mau ning kono nek wong kejlungup ra ro kepleset. Guyu wong akeh ra ngerti. Kowe ya guyu. Eh, Kowe guyu. Nyapa aku guyu mesakne no. Lho kudune guyu lho. Eh, kon guyu piye, wong sing kepleset ya aku dhewe kok. Biayaan ora. Lah wong kuwi sembatane cilik kok, Mas. Kudune tekku kowe. Eh, Pak, ayo. Tembang, Pak. Nggih. Sing enek bawane, syukur lek iso roman karo Mas Ah, Krisih. oke. Anu pelek ya, Gus. Ah iya, nggih. Aku kula niku dibengi iki rada bingung, Mas. Ngapunten. Ngene. Napa? Piye apane sing ngono? Gamelane yo komplit pelok slendro. Nek gamelane komplit iki lho, cah iki wong-wong iki lho. Kok elek Pak Minto, Pak Eko. Lah niku rada Iki bledru. Bhinneka Tunggal Ika ngene iki. Nah. Wong iki pangapunten, Mas. Pripun? Sok kala konotasine piyayi no benten-benten. Nggih. Kae yogone kae, dalange kae, kae yogone kae, dalange kae. Njur saiki kok dadi justru ini kita lihatkan bahwa keharmonisan seniman seniwati tidak di Jawa Timur dan di Jawa Tengah, tapi bersatu padu untuk membawa harkat martabat budaya Rungokno kuwi Indonesia. Tuk, ngono iki kebersamaan. Lah, Kaya nggih. kembang setaman kae ana mawar ana melati ning kabeh harum. Nah. Nggih, lah nggih kula niku lho ngrungokne kok ngono kok gamelane kok penak bareng munggah iki lho. Iki kok Pak Minto, Pak Eko, lha kok nggone Pak Boy ndek iki ya. Oh, iya, didapet ya nek ya. Bo, iki yo boy kan. Pak Jakun reneng iki Pak Jakun. Apa nembange Mas Klitik? Pamintaku, Pak. Wah iya, dandang gula. Iya. Tentang gula wae. Kalau Pak Boy. Ah, iya. Eh, Aku karo karo sampean ya, Dik. Nggih. Nggih. Mas Lutuk derek mboten? Jongko ae. Dekorasi no. Nun. Dekorasi. Dadi katut Kok nyambut gawe. dekorasi to, Pak? Sing nembang lak wong loro. Nggih. Ya iki pelengkap. Oke, siap. Kene, Nduk, kene, Nduk. Mas, notasi, notasi. Notasi kayak buku itu. Tintingan. Pamintaku. Kowe kok njuk melat-melet wae ngopo to, Nduk? Biyen iki lahire nyidam nyambik. Awang digandul kok ninang ngene wae. Mboten nembe kecokot semut. Kowe iki ora ngawur wae. Ah, iya. Wong ngono duwe ciri khas dhewe-dhewe ya ben. Nimas Sida asih atut runtut tansah reruntungan. Jan, bocah iki wendonone akeh. Lah piye? Mau melet, lah saiki sirahe mengenang ngene terus iki. Kaya jam kae. Domohi wong wedok ki ya nek kuat ndi wong sok tuwek-tuwekane wong wedok karo wong lanang. Ayo Tuwek tuwek. wong lanang no. Eh? Tuwek wong lanang. Lah, piye tengere? Lah, jenenge wong lanang kan imam rumah tangga. Wah. Otot bayune kuat. Weh. Ngono kuwi. Salah. Iki. Teng mriki lek mlaku. Wong lek wedok tek wis ora kuat. Piye, Mas? Nek tuwek wedok, mlakune piye, Nang Mas? ndi mesti. Oh alah lho. Gedek. Sirahe gedek. Gedek. Sebabe piye, Mas? Wis gak mampu. Oh lho. Mulane lek wong lanang mesti gak mampu. Ning ndi lek men? Oh, aku apik neng ndi. Lho, padha ae. Oh iya. Coba terus no Cahyu, cepi cepi. Ing sarina. Plak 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 wae ngopo. Properti barang kok plak-plak. Ngene. Endahing bengi iki kaya-kaya ora bisa marnani ana ing penggalihku lho, Dik. Mergo kaya-kaya peteng. Mergo sing iso madangi mung sliramu. Mboten niki. Kok aku Lencang. butek ini kon madangi piye kok iso? Ora, aku koyo dop lho. Sampeyan iki tak ibaratke kaya cahya sing sumunar. Iya. Apa ya kepenak leh jumeneng terus. Mboten niki. Keju to mrene? Keju. Kesel to, nembang sing apik karo lungguh ngono. Nggih. Yo. Kene. Kursine, kursine. Kene tang. Mesake bocah iki ben terpegang dengan karakternya iki ngono. Nah. Iya. Niki pripun ak napa? Lho, kuwi lenggah ono. Oh, mboten Kursine. napa-napa. Minangka kuwi dadi damparing keprabon anggonmu lelenggahan. Oh, nggih. Kok lungguhe ra apa-apa kok Kebetulan idek ra apa-apa kula kuwi ayo. Kursi kuat kuwi, Nduk. Wah, aja begagah. Oh, mboten. Kae putri iki lenggahe ngene, nu nu. Nah, nu. Nu. Keduren Nah. ketoke Mas Klitik kuwi. Nggih, Oh, tadi sik. keduren. Nggih. Iki nek keduren kok kene disulung mudhun. Nah. Oh, ngoten. Wah, canggih. Enek setelane nggih ngarep to. Oh. Nek iki rada rono, rada Pripun, rono. Nek iki mudhun, plek. Nah, nek kepengin dhuwur, Nggih. kene tak duduhi rene. Setelane nanti. Tombole ning kene. Larang lho Nek iki kursi ngudukne canggih ngeten. lho iki ora ayo. Canggih lho iki. Ngono ya. Kuwi nek mendek, kuwi rada suruh Ngeten. ngono. Kok nek Nggih. pengen munggah, nah ngono. Saking mriko Ngene wau. to sik jajal. Nek Kula tak keduren nyoba, suruh, nggih. Pak. Nek pengen munggah, iki dire. Iku lah. Kula tak nyoba. Ya ngono. Lek kedokne ngeten. Dhuwurno, dhuwurno sik. Oh, dhuwur sik. Dhuwurno sik kok lagi dindekke. Aja. Loh, Arep Pripun, dhuwur ben didhuwurke iki lho. Aku mah nyoba. Iki lek sing didol iki ora dhuwur, Lah ngopo? modot. Moto tak sendiri kene ora. Oh, mau. Nafsu ya kau. Iki metu, Nduk. Nggih. Tempelmu kuwi. Iya. Nah. Wah, duh, duh. Jo dewa. Apa kok duh Kok kuwi to? Catan kingkang. Ya. Kok duh dewa. Terah patute dados kursi wau. Wah, wis jan kuwi melu Pak Boy neh lho. Wis jan melu iki apik lho iki. Datang kinggang. Mike cedhake. Nah. Wibawa lho. Datang Nang dhuwur. Da. Ngono lho. Luwih antep lho, gede. da. Cemeng, ini cemeng ketribelen. Bassnya ditambahin sedikit. Lo lo lo. Ayo. Low low low. Nah, iya. Nah, Da da kurang gede sithik. da. Gandeng tangane suarane digedhekke. Da. Kurang gede po. Da. Da. Jadi Kurang gede. Malah ngedeni. Eh, sik guyumu ndak penak ngono. Kaya syuting RRI. Eh. Datan genggang serambut welas somring awak. Eh, iya kok ngono. Saged tengah. Kok iso kok ngono? Kok iso kok ngono? Tampur iki. Malah wis ganti, saya wis ganti. Ganti Pak Boy. Iki langgam bawane iki Sidosari ayo. Sidosari. Alah ya. Ganti kok, ganti Pak Boy. Lamun Adoh. adoh caketing ati. Endi kowe, Nduk? Sampean, Mbak Diva. Yen cedhak tansah mulat. Mripatmu apik lho ya. Nggih. Kok iso dadi wanita centil. Iki nek wong wedok iki kok kedepe kerep. Berarti wong wedok sing, nun sewu, sregep ngibadah. Sing ngomong sapa? Loh, Bojoku iki wedoke kedepe kerep ini ya. Lah kok tibake kulino dadi barongsai. Masyaallah. Ayo. Mari melu Pak Boni. Sita asih tu. Jane aku mesakne anggere banyol terus nggih korban iki bojone, mesakne aku. Mboten, Mas. Aku ngerti karo bojomu, piyayine setia, piyayine Betul. apik, Saestu, grapyak Mas. semanak. Nggih, Mbok aja dilok-lokne. Mboten mboten. Nek guyon, Mas. Guyon ya. Asline kula niku lek teng, nun sewu nggih, lek teng panggung niku kula ngelokne bojo kula sok elek ngoten nggih. Ah, Asline bojo kula ayu, Mas. Ayu ya. Nggih, Lahir batin nggih. Lahir batin. Syukur, syukur, syukur. Ayu apa? Tapi semu awake godit nah, Mas. Awake gede, Tambah lemu. Lemu, nek lek turu lho ya. Angger miring lho ya. Heeh. Iki kok spray lho, iki ngusung lembek. Layakno awakmu dhek yo glagepen. Lah ketutupan lemak aku. Kok iso glagepen to? Turu iso glagepen. Batinku lho, kemulku kok kulit aku yo ngono. Mula kon olahraga bojomu ki. Lampun. Pelingi pun melu yoga. Bojo kula niku nggih. Nggih. Melu yoga bojo kula. Yoga niku sinten? Kok melu yoga berarti awakmu ora tanggung jawab. Lah nyapa to? Lah saiki melu yoga iki lho. Yoga itu. Oh. Senam, senam. Iya. Lah sing latih jenenge yoga. Iya. Kon lari-lari ngono lho. Lari-lari nggih. Oh, ben isuk, Mas. Angger nyolong lo mlayu juga. Ya. Ya. Pindo mimi lan mintuna. Ayo. Ayo bareng Nimas anetepi wajib. Neno. Sida asih Eh. Bajute Ndak pundi, Mbak Ayu, badhe tindak pundi? Ngaren. Katingaren tindak wae ra numpak taksi. Oh, Mas, sampean Angkat, Mas. ampun kuciwa. Kula rondo ngaran tinggal lunga. Ayo tak terke ning ndi coba. Teng pundi, Mas? Ayo tak Teng pasar wae lah. Tindak pundi, Mbak Ayu, badhe tindak pundi? Katingaren tindak wae ra numpak taksi. Apa ora wedi tiba nganggon kula purun? Pati penting. Maka bisa lihat. Neng Semarang, Mas, tuku gelang panting-panting. Sumalang ya ben rondo dijamin keping. Rian sudah standby. Nggih to? Yes. Masyaallah. Standby and cus. Cus iki apa? Apa kuwi? Rene ki apa? Cus. Kambiye. Arep mbok Please suntik. kambiye. Nggih. Lah kowe nek aku ndi, aku wis cus rono lah ngono kae. Come here, Mr. Rian. Yes. Monggo. Iya. Mister, please OTW rene. Nggih. Suara suling kumandang suarane. Tolak suling. Ngranyukake. Come here. Suara suling. Kumandang suarane. Mbak Yuli, Mbak Yuli, jajak ke sini, Mbak Yuli. Nggak apa-apa, ya. Ya, monggo. Biar enak. Monggo, Mbak Yuli. Meneh, Mas. Yes. Thank you, ya. Monggo, tepuk tangan tuh Mbak Yuli dan juga Mr. Rian. Oh. Mas Yo, Mbak Yuli, Mas Yo. Sama Mbak Yuli, sama Mbak Yuli. Instrumen. Singkat. Neno neno neno. No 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 no. Suwuk. Yo. Vokal. Gak apa-apa, gak apa-apa. Suara suling kumandang suarane. Kabeh unine. Terima kasih. Ngeten. Beliaunya Mr. Rian dan juga Mbak Yuli ini hanya ingin menikmati Nah. pagelaran wayang pada malam hari ini. Nggih. Jadi tidak mengurangi rasa hormat, beliaunya izin tidak bisa naik ke atas panggung. Nggih. Itu. Beliaunya hanya bisa menemani dengan warga-warga masyarakat Candi Rejo ini dan insya Allah kita semuanya mengatakan banyak-banyak terima kasih. Nggih. Tapi sebetulnya, Mas Jo, Iya. karena ini kan streaming, Mas. Ya, Nggih. Paling tidak masyarakat Amerika Serikat juga akan beli sengat. Jadi kan, Amerika jadi gini, Mbak Yuli, Nah. izin. Sebetulnya itu kita itu ingin Momentumnya itu. momentum yang bahagia. Bahwasanya gini, kita ingin menunjukkan bahwasanya warga asing yang juga bisa cinta terhadap budaya Budaya. kita. Nggih. Nah. Ingin menunjukkan seperti itu, Mbak Yuli. Nggih. Mohon ke sini sebentar, boleh, boleh. Nggih. Mbak Yuli. Apa kira-kira anu Ya. gila karo Mas Kluthuk ya? Betul, lek gila Oh, ini ini, betul. Pak. Lek jijik paling ya, jijik ya. Ketoke nek disepoti Jawa kok ora pas. Anu, lagu barat, Mas. Spesial. Lagu barat. Apa? Wiwit. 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 Wiwit biyen mula. Wiwait. Please, Mbak Yuli, sebentar saja, sebentar, sebentar saja. Saya ingin, oh, no. Mboten Oke. kersa, Thank you, nggih. thank you. Terima kasih, Ingin terima kasih. menikmati terima kok kasih. ya. Ya. Nggih, Iki Mr. Rian Rian. itu Amerikanya mana? Amerikanya mana, Mbak Yuli? Mbak Yuli. Kulon Amerika nih, Kulon Tugurate. Iya, gadong. Mana Mbak Yuli? Amerikanya? Eh. Oh, iki yo ngapusi. Ngendi, Duk? Tiba kene no. Ngendi? Dandong. Kok gadok. Bangsane. Lek piyayi Amerika ra kersa, saiki ganti piyayi Jepang wae. Siap. Cek eten lho. Iki enek loro iki nang kene. Endi? Mana, Bos? Iki enek Mbak Birgita, enek Oh, Ninong oke, Nawangsih. siap. Oh, Jepang. Wah, tak geke lagu Jepang. Yo cocok. Judulnya Zuen Li. Apa? Zuen Li. Piye kuwi lagune? Loh, Zenli. Zuen Li. Zuen Li. Cina, Cina. Lah ya Cina Jepang lah enek to. Padha sipite padha ya. Lah ya padha to. Suwenti, suwenti. Suwenti. Yo. Suwenti, Mas, suwenti. Yo. Monggo, Dik. Nggih, jumeneng Mbak Ya. Winong, Mbak Birgita. Lagunya Suwenti ya. Eh. Suwen liwat aku kelingan. Cino. Aku kae yen tak leren. Wis ngono ae. Iki lagune lak Ngene. asline saka Jepang, Mas. Suwenti. Suwen liwat. Ah, gudulmu. Birgita, Birgita. Dalam. Winong, Winong. Dalam. Anda kan sebagai mahasiswa toh? Nggih. Jadi gini-gini. Coba saya ingin mendengar dan melihat jenengan mengucapkan terima kasih kepada Mr. Rian yang jauh-jauh dari luar negeri nimbali jenengan dan juga Mas Cahyo Kuntadi. Coba. Lah, Birgita iki sing bar Ya, lulus TOEFL iki lho. Niki. Birgita dulu. Birgita. You and speak English and the Java and the translate. But Nah, anu, I'm sorry my I speak with Indonesian soalnya biar bisa lebih mudah Oke. ngono lho, Pak. Oh. Karena kan TOEFL kan ada reading, ada listening toh, Pak. Nek reading bareng to. Nggih toh, Pak. Reading ini, reading. Reading ki nek gak nggae jaket kandel wah kademen. Oke. Mediding kae ngawur. Mediding nggih nguyuh kae lho. Kuwi basa desa. Thank you for Mr. Rian. Nggih. Anu Nah. bahasa Indonesia ya. Sik sik Mas? ngene-ngene, Nggih. Mas Kluthuk ben marem ya. Ya. Bu Kesi. Lah, Ah, Bu Kesi, Bu Bu Kesi Kesi. sik. Bu Kesi, Bu Kesi. Bahasa Inggris Bu Kesi. Bu Kesi, malah maem ae sampean Ayo. ya. Bu Kesi mbiyen ning luar yo suwe kok. Oh nang luar sik luar neh dhewe. Ayo. Jadi termasuk ning Pluto. Iya. Hello, good evening, Mr. Rian Mr. dan Rian, Mbak Mbak Miss Yuli. Yuli. Miss Yuli. Mbak Yuli. Yes. Mr. Rian, excuse me please. Ryan. Mas Ryan, Ryan. Excuse me please. I would like to invite you to come to the performance just few minutes to say hello with the community of art in the night, Sik, please. ben dijawab sik. Ah, ngene lho, penting lho, Bos. Oh, iya. Jadi iki wayang Aku ngerti ya, engko jawab mesti. Oh nggih, sami-sami menika. Yeah, we will bring microphone to you. And mikrofon and dicekel. Lah, ping blasur malah ora. Hello, Mr. Rian. Terima kasih banyak. Wah, biar kae. Ah, nggih. Wah, nggih. Diomongi wong kuwi mbiyen ning pasar Tugurante suwi kok. Ora percaya. Pasar Ayo, adol pitik. Hello, Mr. Rian. Ryan. I Iya. would like to ask you about the performance tonight. What do you think about the performance this wayang? Is it beautiful or what do you think about the wayang tonight, please? Oke. Iya, semua asik sekali. Wah, matur nuwun, Asik Mister. sekali becik ketitik ala ketara. Komunitas di Jer Basuki Jawa, mau iya. komunitas di Jawa sangat indah, sangat seperti berkeluarga. Ya, so terima kasih atas semuanya udah datang dan semoga semua menikmat malam ini. Amin, amin. Terima kasih, Mister. Ternyata Mister Rian itu pinter bahasa Jawa, bahasa Indonesia loh. Awake dhewe ora perlu nganggo bahasa Inggris. Ya, tapi kan ya setidaknya tuh biar tahu bahwasanya tidak iki pinter no. Nah, iya. Ya ben ngerti budaya Jawa. And the Java, and the Sinden, and the Sinden. song, and the Sinem. Saya nama itu Enek sinden nembang tembange sinom ngono lho. Saya nama bakal tahu tek. Thank you, Mr. Rian. Matur suwun. Yes. Matur suwun. Matur nuwun Sami-sami. Pak Lek Rian nggih. Ah, iya. Sambi-sambi. Iso ya. Sami-sami ya lho diomongi kok. Iki mbiyen pasar gratis. Ini kalau Mister Rian itu mau mendekat ke panggung itu sebenarnya lebih Asik, asik. asik. Nggak apa-apa, kita nggak nakal. Iya, Jadi iya. sinden-sinden ini baik. Sinden-sinden ini Pasti tidak itu nakal. Mas Rian ini takut kalau disuruh Ya menyawer maaf, nanti. saya nggak bisa goyang. Loh, tidak goyang tidak apa-apa, Mr. Rian. Yang penting nyumbang. Eh, padha ae. Tegese nyumbang Lah, iki, kebahagiaan, oh, nyumbang iya. kebahagiaan. Oh, berbagi. Ayo. Enggak apa-apa. Anu Mbak Kesi penjan tawani minta request apa? Iya. Coba. Minta lagu apa, Mas Rian? Gending, Lagu Mbak. gending. Gending pelog Halloween. Slendro gen Rosmelo. Terus Kuda kuning. napa? Kudang Kudang. kuning. Oh, kudang kuning. Oh, kudang kuning krungu kuda kuning. Kuda kuning nyeni tak jengemu. Krunguku malah gunung kuning. Lek kuda kuning kuwi jogete mek. Ngeng, ngeng. Oh, podang kuning. Podang kuning. Spesial podang yellow. Yellow beat bleed blur. Anu ya betul. Angel wis contongmu meneng wae timbang. Yellow blur. Ilat kuwi taken ngero. Ya, podang kuning ya. Ya dibawani Mbak Winong karo Mbak Birgita. Nggih. Nggih. Paling kula sing nanggap wong luar itu satu kebanggaan buat saya. Ya betul, nggih. Ayo coba bawa, Nong, Winong. Berarti ki engko bengi berane ade dolar kok iki. Eh, Dolar. Dolar. Kok iso? Nek Mas Cahyo ki dolar, dodone melar. Lah awakmu Nek aku rupiah. Rupa ganteng, pintar dan amanah. Lah aku Pound sterling. Apa kuwi? Potongane monster rai kaya maling. Thank you. I like. Aku ada nggak? Aku ada nggak? Apa? Oh, nggak ada ya wis. Ayo. Ayo, bawa. Nadyan wujud temong paksi. Bahasa Inggrisnya peksi Bahasa apa? Inggrisnya? Bird. Piye? Bird. Brit. Eh, Brit. Bird. Nah, Agawe taline brangta. Ya. Gawe with me in the make me thirsty. Malah diurak-arik ora. Oh iya, membuat. Halus manis nang samake. Kowe iki ngene aku sing jelasne bahasa Inggris iki lho. Iki tanggung jawabku besar. Kowe iki ngawur ya kowe iki yo. Aku iki mentranslate bahasa Inggris iki udah angel. Iya ya, aja banter-banter. Lek please iki apa to? Please ngono kae. Please ini kok sakit, Mas. Sakit please. Kok sakit? Wis ketolong. Ngawur. Tolong. Penyakitmu. Silahkan. Silakan. Lek nang nggen bandara nek ladies and gentlemen ngono kae. Menika ladies niku berarti wedok karo lanang. Oh iya, ngerti. Kayak tahu ning bandara nek tulisane ladies, Terus? sing kene woman. Lah apa kuwi? Men. Kuwi malah guyu ora. Eh, kasih to. Men, ladies karo men. Ladies karo men. Ah, iya, wong wedok sing ladies ngono lho ayo. Ladies karo woman iki padha ae. Wong koplo-koplo ya sini kuwi. Wes, Iki malah guyoni dagelan awas niki yo kene Pak Boy. Halus manis nang semake. Soft Oh, iya. of the sweet. Halus manis. Soft of the sweet. Nang semakene, Eh? nang semake. Eh? Nang semake iki lho, bahasa Inggrisnya apa? Nyenengke, nyenengke. Nyenengke. I'm happy cute. Iya. Sik, lek manuk mau apa manuk mau? Lek kucing, Cat. cat. Lek kucing kecemplung sumur, Ya ora iso to, Mas. Ya iso. Napa? Kucing apa? Cat. Kecemplung sumur, Napa? ketes-ketes. Ayo, teles kok dheweke. Kucing apa bahasa Inggrisnya? Cat. Nek umpama loro kucing kabeh cat. Cat tuh. Tuh. Lah nek kucing melompat? Orang ngerti aku. Lah, Long Kowe ngerti cat. ora? Long cat. Salah. Apa? kuwi? Freddy. Kowe ngerti kucing? Bahasa Inggrisnya apa? Yo cat. Lek kucing berbulu, Yo cat bull. Oh, salah. Apa? Kan biyen. Apa? Iki dhek iki buka banyolane Mbah Jorono. Iya. Karo wong donya kae lho. Ya nang, ayo. Wasa minggat. Apa bahasa Inggrisnya? I don't like Brunei. Lah ya long time di Brunei. Sengah-sengah. Goleki si podang jenar. Pendi, Pendi. Mesti kok guyu ya. Enggak lah, sampean nih sak krungune kok. Lah apa? Finding Yellow Lah Bird. iya, Fendi Yellow Bird. Fendi. Ibu. Ibu bunga Fendi manuk kuning. Fendi Yellow Bird. Fendi manuke kuning. Lambene ora. Ibu. Tiku. Bareng Birgita Winong, yo. Nyanding bisa dadi tamba. Oke. No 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 no. Jane arep gambir. Oke. Buka bonang Oke. lali. Dong dong Long dong. long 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 leng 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 long leng long leng pyong pyong. Ora bahasa ta? Tete lo te. Santai suwi lho. Iya. Monggo diaturake podang kuning pamundhute Mr. Ryan. Monggo, oke, please, yuk. Soalan ning omah wis ora krasan, keluyuran anggoleki sing tak sayang. Goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Matur nuwun, Nggih. Mbak Birgita kalian Mbak Winong Nawangsih menika saking Kediri lan Tulungagung. Leres lan iki minangkani pamundhutanipun saking Mr. Yuli, Mbak Mr. Yuli. Rian dan juga Mbak Yuli. Ya. Nggih, leres, nggih. Setidaknya ya saat ini sebagai pelaku seni juga melayani apa yang menjadi keinginan beliau. Wah, harus, Nggih, harus. no. Saiful Bed. Jadi satu paket, Mas, antarane seniman karo masyarakat lan uga penanggap. Leres, leres. Nggih. Nadyan to masyarakatnya seneng wayang, senimane ya pinter berkarya, tanpa ada penanggapnya maka tidak akan bermakna apa-apa. Betul. Wonten sing nanggap, wonten sing ditanggap, yen mboten wonten sing mirsani nggih apa artinya? Nggih, leres, nggih. Enek sing nanggap, enek sing mirsani, enek sing ditanggap. Nek ora nek sound-e yo bengok-bengok. Nah, nggih niku. Enak sound-e, lek ora enek gensete, ora enek diesel ya ora mlaku. Enek diesel, enek genset, nek ora enek solare yo gak mlaku. Enek solare tapi lek ora enek sing tuku yo ora enek sing ngeterne nggih. Enek sing tuku, lek ora enek duwike ya ora jalan. Nggih. Enek duwike, nek sing tuku gak katokan yo ora iso. Nggih. Berarti gentek niku seperti Ayo. Lintang Asmara coba kaya apa? Ayo Mbak Wanda, Mbak Wanda ya, Mbak. Tak duetke karo Mas Kelitik karo Mas Keluduk. Iya, dah, sini dah. Spesial ki. Wah, Wanda niki ya dangu nggih, nderek jenengan nggih. Oh, dangu niku. Niku saking Ngawi, saking Jogorogo. Ya. Lo kerep kepethuk Wanda niki ya. Nggih, niki selerane para pengrawit-pengrawit Saestu, niku. saestu. Para pengrawit jenengan. Nggih. Masa Nggih. mulai enek. Oh iya. Tegese lek pas ning kono-kono ngono. Kanca-kanca ki imane kurang tatak. Piye to? Kok gampang kepengenan. Kaya aku nu serius. Tidak pernah. Lah Tidak ya, pernah. lah ya anggere ketemu wong wedok no serius kok serius terus. Yo, bener yo Ah, kuwi Mas iya. ngono kuwi. Serius tidak pernah pulang. Ayo. Tah niki tuku. Aku Tumbas, tumbas melih dhewe iki. Oh, syukur. Aku ki nuwun sewu, Mas, karena yo secara mobilitas kon ndi to. Nggih. Kerja dadi omahku yo ning ndi enek ngono, Mas. Saat ini dados kontraktor, Mas. Alah, pemborong bangunan ngoten Iki kontrak ning ndi kontrak. Dadi Coba coba. Taras pun, taras pun. Pilok. Nggih, kuwi. Wong ayu tresnaku kinarya tombo susah jroning batinku. Wong bagus antepno rasa hatimu, tresnaku tulus jroning kalbu. Mas Kudu. Senajan Selarane ngarungi banyu segara. Modar. Wis sesuk nek nembang nggawa gamelan dhewe wae, Mas. Mau. Iki gamelan ki wis dianu banget lho. Ditata lho tintingane. Dilaras ayo. Nah, Ning Surabaya mbok nyanyi full aku kabeh kaya. Wah, aku kabeh. ngono. Lah iya. Saiki dadi Anu dah. Wis kagungan garwa urung dah? Dalam? Wis kagungan garwa urung jenengan? Hah? Oh, kita iki kopok ngono iki ya. Kenapa? Wis duwe bojo apa urung? Dereng. Urung? Dereng. Wong ki didelok to. Nek angger cunduk mentule ngene iki ora enek sing dawa kae. Iya. Ki berarti sing urung duwe pasangan. Oh, maknane ngono to, Mas? Nggih. Iyalah. Nenek, Lek enek. enek cunduk mentule. Nah, nek enek cunduk mentule siji, Nah. kae berarti bertanda sudah tunangan. Oh, ngono. Nek cunduk mentule loro berarti sudah menuju di pelaminan. Ah. Ning lek bocah wedok ora lek cunduk mentule, rambutnya murat-marit, kebar konangan. Aku kuwi Ketangkep lagi. Monggo Lintang Asmara. Campur sari ora. Tak keprok iki. Aku lek delok kene iki mesti. Nggih. Oke. Yo, Lintang Asmara. Dados. Kalandani. Enda. Nena. Nana. Konjuk kagem sedaya perangkat saking Cangrejo, Bapak Kepala Desa, Pak kami tua. Dulur-dulur pemuda, kanca-kanca sinoman. Mas Patrick Cakra Budaya. Yo. Pak. Siang. Mantara Ratri Eling manis ing ati Sayangku bisa anduweni marang Satya. Rasa kangen nang liputi lintang bulan dadi saksi ubayane datang balik jati janji sebaya mati sebaya mati. Apa ya tenang tuh yo? Ya memang apa dong? Halo? Wong ayu Kukitar yo toto Susah jroning batinku. Wong bagus antep rasa hatiku tresnaku tulus jroning kalbu. Senajan ngarungi banyu segara tresnaku ra bakal sena. Senadyan nyawa ancak sakaraga wes tresna. Ayo, Mas Bagus. Yo oh yo. Ayo dong. Persiapan Moro Ratri Oh, Setiapku bisa anduweni marang Satya Sulastri. Rasa kangen ngeliputi lintang bulan dadi saksi ubayane datang balen jati janji sebaya bakti sebaya bakti. Nang ya, Mbak? Halo, Mas Duduk. Oh, iya. Halo. Oh. Wong ayu tresnaku kinarya tamba susah jroning batinku. Wong bagus antep rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu. Aku ra bakal sirna. Senadyan nyawa cacak raga. Yen tresno ra bisa dipisah. Yen wis tresno ora bisa dipisah. Hey. Perpaduan genre genre Jawa. Sama tradisi pengembangan seperti ini. Nggih. Wah, jan tenan. Ampuhe gamelan, Mas, nadyan mung murni parandene nggih nabi apa wae ya jalan. Ajeng kaya ngapa gamelan niku lak gawe amaling liyan. Lah, leres. Mula ingkang nyipta rumiyin nggih wonten sunan-sunan ingkang nderek-nderek urun wujudipun gamelan, Mas. Nggih, leres, nggih. Lah, Mas Klitik, Mas Dawuh, Kluthuk. Kanjeng. Sing jenenge tontonan wayang niku mboten namung lucon lan lagon, nanging uga wonten lakonipun. Kedahipun ngoten, Mas. Piyayi menika mawi dahar nggih mboten sekeca wonten ing Madaran mawi kekatan. Kewareken nggih. Nggih. Sebah nggih. Unjuk kekatan nggih plempoken mboten sekeca wonten ing Madaran. Mangke pinanggih wonten goro-goro nggih. Ngestaken dawuh. Kok raja Lek ngestokaken dawuh kaya abot modele. Ngestokaken dawuh. Betul. Mas Cahyo. Nggih. Inti dari malam hari ini Doanya gimana? Dari Mbak Yuli, Mas Ryan. Rian, Mas Ryan, insya Allah niat kajatipun namung berbagi kebahagiaan, berbagi dalam ngamal jariyahipun. Insya Allah beliau dipun dungaken dalam mengemban amanah di dalam keluarga, menjadi keluarga yang berkualitas dan berkuantitas, lan ugi ingkang dipun ruwat insyaallah ilang sukerta sengkalaning keluarga, pinanggihna bagya mulya, tentrem lan raharja. Amin.